ngono sing muni angsil sero nek ana gasik. Angsil. Wis sampe gasik dhewe kesek. Lho gak, ini ra pengen do gasik, sampe pengen keri nang swarga. Gasik kok keri? Dhisik kok keri? Iki ada sing bingung ora ngantuk. Sing meneng bae ora ngantuk bingung iki. Sama ra muni gasik, samar mati dhisik kok. Iki jenenge sampean iki rumbong. Halo. Gasik kerine tekan swarga mboten gumantung gasik kerine leseto. Understand? Yes. Sing saiki wis mati wis sedo ki lho karuan dugi swarga. Ngerti ora kabar iki sampeyan? Ngerti? Sing kabari sapa? Saiki sing pun sedo wong kathah napa mboten? Yo kathah sesuk busuk sampeyan wis pira wae, sedure pira wae, kancane pira wae, nggih napa nggih? Wong sing wong ndito sak donya kathah sing pun sedo niku. Lah napa niku sedaya pun teng swarga? Ya durung mesti. Lah makane kok mantuk sing sampeyan suwane kok seru, gasik tekan kono, kuwi jenenge legane aku tenan. Lho jenenge legane niku ganjaran idkhalus surur 'alal mu'min ibadatun. Ibadatun. Nglebokke rasa seneng nang atine wong liya terutama wong mukmin kuwi direken ibadah. Sing jeneng ibadah arek diganti diijoli dibayar karo Gusti Allah nganggo ganjaran. Understand? Yes. Mulane dadi wong dadi apa? Iki wong kabeh to? Nggih. Berusahalah untuk menjadi orang yang kalau cara Jawa, cara apa? Jawa. Itu semerana. Apa? Semerana, Sumeh, Padang, Padang Kulate, Padang Raine. Nggih to nggih? Nek cara basa Arab jenenge wajhun manihun. Wajhun manihun. Bajahe ajer. Bajahe napa? Ajer. Nek wajah ajer asing enom awet enom. Asing tuwa awet tuwa. Wis kliwat tuwa. Bener ana tuwa bener. Tuwa nek jen paringi urip terus gitu nggih. Awet tuwa nek jen paringi sehat iso ngaji rono. Ngalor. Nyetan. Esuk. Sore. Awan. Bengi. Oh apa? Nggih. Insyaallah muga-muga jenengan dadi ahli ilmu. Amin. Sebab wong donya kong nang donya iki cara Kanjeng Nabi dibagi werna. Warna pira? Iki sing wis kerep ngaji 12 apa anggo batat muni werna engko sik. Ndelok bijine sik. Warna pinten? Siji ahli dunya, loro ahli ilmu. Wa huma la yastawiyani, loro-loro iki gak padha. Amma ahli ilmu fayazdad rahmatuh. Wa amma ahli dunya fayazdad tughyan. Nggih, tughyan. Lek ahli ilmu kuwi arep ditambahi terus nikmate karo Gusti Allah rupa apa rahmat. Diparingi napa? Rahmat. Mahya rahmah. Kasih sayang. Ar-rahmah adalah rasa welas. Rasa napa? Welas. Kasih sayang. Ning napa? Ning di bagi. Wa amma ahli dunya fayazdatu ghiyanu. Nek wong kok dadi ahli dunya kuwi arek tambah lacu
tambah maksiate tambah dosane. Allahumma teko damini ben tobat. Mesakno lek urip nang dunya sedira napa suwe? Urip nang dunya sedira napa suwe? Sampeyan kok ngerti? Besok tanggal mati ora suwe paling sewidak 70 ki wis apik 80 wis ngeden. Nggih to nggih. Wong Kanjeng Nabi nyambak wis sewidak. Dadi wis sewidak punjul iki wis alhamdulillah. Bonus iki ya wis sewidak punjul iki. Jamaku mangke wis piro, Bu? Wis 70-an. Kok alhamdulillah saya iso guyu bene. Pokoke iso guyu ya nek ra lara mati to. Nggih to. Wong sing ya lara kae angel guyune ra lara kuwatra. Nggih to nggih. Ora jangan sampe iso guyu meskipun wis rada ompong 3-4 ra apa. Penting iso guyu. Alhamdulillah. Nggih sampe niki pembukaan muslimatan. Halo. Diniati nggih Bu nggih? Diniati bar niki teng pundi mawon le muslimatan kapan awake sehat mangkat. Sing ora kae muni kathok-tok ra muni. Ben muni kathok lho sampean iki. Amin Allahumma amin. Kon iku dadi donga jenengan nggih. Dijabar Gusti gunakan kesempatan. Nah, di samping itu niki baca sinten Purwati. Iki syukuran anggenipun dipun paringi gitu nggih. Dengan saking budaya alhamdulillah sesuk tidak barang. Muga-muga kesehatane tambah-tambah dan tambah barokah. Amin Allahumma. Sing amin muga-muga ketua suatu cetinge. Walah, selamat ditunggu pitok kesusulan iki. Beberapa kali sekira mau dia mungkin tidak sampai terkonsentrasi maksudnya itu tidak ngamal kayak itu nah kalau yang pakai banyak tuh sampean arah ngamal mangewu kok baru saya ketemu betul orang ini teman ini arah ngamal 20.000 kalau 2.000 betul orang dulu cewek-cewek yang jenengan ya kali amal kali selawatan Bapak Ibu niki hubungan kula panjenengan mboten namung kali Gusti Allah nggih wong ora cukup mengoja karo ngaji zikir karo dikaro ya ora cukup dikir ngoja ngaji mujahadah ngono salat ngono ora cukup ibadah pamdok tapi kita butuh juga harus dijaga apa yang namanya hubungan dengan sesama manusia. Kudu rukun sedulur. Nggih, nggih. Kudu akur karo tangga karo. Amin Allahumma. Amin. Lamun gede syukur bakal urip makmur. Lamun syukur ora iri ora dengki marang sedulur lamun ati kufur karo dulur ora akur ati kang kufur tumindak ngawur awak ing ditutur bakal ing alam kubur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
sahbihi wasallim. Bu, panjenengan menawi dipun niati ingkang estu le muslimatan nyuwun karo Gusti Allah muga-muga diparingi istiqomah niku insyaallah nginjen teng alam akhirat anggenipun munggah swarga sidata yarah rono. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Piye? Zumara. Sak temene wong-wong sing botak kuwi sok le digiring karo Gusti Allah nang swarga kanthi berbondong-bondong berkelompok-kelompok. Sampeyan arep dhewe parek bareng-bareng. Bareng sapa? Bareng aku? Nggih. Anjuk karwane sampeyan kon bareng sapa? Oh wis dhisik. Ora sendiri dhisik. Ya muga-muga wae amin nggih. Atosipun madhep sesama seda langsung tekan swarga. Sebab sing seda ki ana sing ora langsung swarga, dadak nang neraka sik. Sampeyan ngerti kabar iki urung? Menungso kuwi selebar mati nasibe werna siji langsung swarga, loro mampir sik nang neraka joget swarga, telu langsung neraka sak jejune. Kuwi Mas mosok ngono kuwi. Sampeyan telu kuwi milih ndi? Yang nomor 3 ini ngatake ora semono. Halo. Lontong tahu apa lontong sate. Ibu-ibu condong berae. Dijawab ben dadi bunga. Siji loro telu. Astane. Ben nomor siji loro apa telu? Apa siji kowe? Amin Allahumma. Amin. Syarate mati ra nggawa dosa. Sampeyan sing dosa apa ora? Aja mati sing. Sampeyan saiki ndek dosa malah mati ya ora langsung swarga gak iso. Dadi aja mati sik. Iki dina apa iki? Sampeyan senenge nek mati dina apa? Aja Mas, minggu Selasa, Sabtu, Kamis, 6 dina meneh. Oh cuma sekeri. Cuma ini cuma apa kowe? Oh sing keri meneh. Amin Allahumma. Insyaallah berkah jenengan rawuh niki di samping niat-niat thalabul ilmi, niat silaturahmi insyaallah yumadul lahu fi umrihi. Apa? Bawake umure. Nggih, wong ketemu kanca jejer iki seneng banget ketemu jejer. Ini seneng. Senenge apa? Padahal ora ngene apa-apa. Iki senenge kaji. Nggih ta? Ketemu kanca dulur to iki wis seneng. Ora ngene apa-apa iki wis seneng. Lah rasa seneng kuwi, napa Bu? Itu memberi energi positif. Nggih iso nyehake awak. Nek awak kok kesehate, insyaallah dawa umure. Amin. Tapi jenengan nang menggale milih malah madhep iki. Nggih. Iya apa? Sopo ngandeng-ngandeng ngono. Menggale mikir sareng-sareng. Wong kok akeh sehate napa dadi iso bawa ulure. Lah iya, lah nek wong lara
Sepele iki ngene iki nggih. Ya ten Jumatan rono rene kaya wong rawah-wah ben kose. Ya maksudnya usah nangke nek dadi kaya mana-mana. Maksudnya owah ki berubah saka keset menyang muni to saka keset menyang saka cetil menyang saka elekan menyang saka sok brengat-brengu terus jenenge berubah kados wau ngendikane Kanjeng Nabi nek gelem berubah dina iki luwih apik timbang dina maksimale nang kono taunan ra apa lewah kelewah beda taun ngene wis sasi somah umpama ngoten niku gak apa penting ada perubahan entah masanya pendek atau lama itu semua sebetulnya apa Bu? Tergantung niatnya dan petunjuk dari Allah. Ketika Allah sudah beri petunjuk maka nek cara wong Jawa iso malih krembiang apa Bu? Ora malih krembiang. Ya berubah 360 derajat rabaen-baen gak wis 90 derajat gak wis 180 gak nganti griter apa nek mati mubang nek 300 kenapa nggih semone belas ra tau muslimatan wis umur 50 tahun rong tau pisan-pisan belas muslimatan iki rong tau ra kenal apa kuwi muslimatan mah ra ngerti oh ya muslimatan ki mau dolanan apa kuwi gak ning lebar niku bar ngerti ana muslimatan apa sing dilakoni dan apa tujuannya. Nah, cuma lihat yang saiki sregep dhewe, nek mangkat tasik dhewe, nek lingkuh ngarep dhewe, nek drahar kok dhewe. Amin Allahumma. Amin. Nek wong ki ape ora werna, kadang sing manis keset ya ono. Nggih napa nggih? Biar terus hati kita harus kita jaga, Bu. Makanya ngaji aja mek tekan lingo, mek mobil. Mobil ora pati-api kok kae. Bu. Lagi, apa mau? Tambahan. Halo. Owah nggih. Sing nggih jenengan nuwun sewu kula tak aturke. Iki sing jeneng muslimatan iki diumpamake kaya kendaraan. Kaya apa? Ini bagian dari organisasi apa yang namanya NU. Nggih napa nggih? Iki kendaraan awak dhewe nek kula sok mastani kendaraan NU ki kuwi kendaraan sing patas and full AC. Apa? AC. Iki patas ora. Apa? Cepet wis makane dasih tekan swarga insyaallah. Amin. Cepet kok. Nggih to? Kenapa kok cepet? Halo. Tahlilan hadiah aku kaya muni to ya Allah sing lirik sing kendel nggih sing kendel apa masing-masing kita punya akidah nggih jadi menurut saya sing jenenge Muhammadiyah sing jenenge apa liyane Muhammadiyah apa wis besar loro iki NU lan Muhammadiyah nene apa ana MTA ana LDI gitu nggih ana Wahabi gitu sapi dia ora itu semua organisasi gitu nggih